Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh, para jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kawula hormati, monggo kita nderekaken pengaosan kitab hikam menika, sing pundi kula kalih sampeyan sakniki tutuk dateng nomor 89. Seneguk kitab tore buka ki nomor 89. Pulpen siap pagi malih tak ketinggalan mun amakna. Pulpen sampeyan cawisaken sebab makna ngangge pulpen niku ada barokahnya tersendiri. Wonten barokah dhewe-dhewe. Nggih sing nyekel kitab jenggot utawa kitab brengos nggih panjenengan titeni kiambek nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yastauhishu, angin pastine gersah sapa al ibadu, sapa al ubadu, pira-pira wong kang ngandelaken amali, wahum utawi al ubad al mutawajjihuna, iku pira-pira wong kang padha madhep ilallahi maring Gusti Allah, bitorikil amal kelawan dalan amal. Amal pun sing dikuatno amal. Wazuhadulan gersah sapa wong kang ahli zuhud, wa huwa utawi zuhad al mutawajjihuna, iku pira-pira wong kang padha madhep lahu maring Allah bitoriki tawakkuli kelawan dalan pasrah. Kula kalih sampeyan wonten ndek lafat niki mestine rada muskil. Sing ngarep wahum, sing mburi wahwa. Napa kok ngoten? Nggih, sing ngarep niku jamak. Lek zuhad niku dipun derekaken mufrad, tapi masya mufrad wa huwane mufrad al mutawajjihuna jamak. Kok saged ngoten? Nggih, saged mawon. Artinya lafadznya zuhad kita ambil yang mufrad saja, tapi yang kita kehendaki adalah jenisnya. Fu'alun, wong kang akeh topone, lek mufrate lak zahidun. Tapi sing eco pancen damel wahum mawon. Ngoten lho, sing eco ndamel wahum. Jamak nggih, al-ubad niku jamak. Az-zuhad nggih jamak nggih. Tapi niki kok ndamel wahwa, berarti sing eco wahum mawon. Wahum al-mutawajjihuna lahu bitoriqit tawakkuli. Likasratin fa'alun au fa'ulu. Oh nggih. Jamak niki jamak sedaya. Dadi lafate sing eco ndamel wahum. Wazuhadu ay wahum. Sing wonten zahadun. Fa'alun, fa'ulun niku baru niku sigot mubalaghah. Lek zuhadun niku jamake zahid. Ubadun jamake abid. Wa zuhadulan pira-pira wong kang tapa wa mutai zuhad iku al mutawajjihuna ngoten. Wa hum mawon. Pira-pira wong kang padha madhep la maring Allah bitoriqit tawakkuli kelawan dalan pasrah gersah mingkuli syai'in saking saben-saben suwiji-wiji. Fakullun mongko utawi saben-saben siji minget taifataini saking golongan loro, saking ponto loro, iku yafirru padha mlayu sapa kulun minal khalqi saking makhluk, likaunihim krana anane khalqi kukotiina wong kang padha medhotaken anillahi saking Gusti Allah. Wadzalika utai mengkono yastauhishu dijekik masdari istihash, istauhasha yastauhishu istihashan, wa mustauhashan fahuwa mustauhishun, wa dzaka mustauhashun istauhish li ghaibatihim krana ghaibe al-ubad wa zuhad anillahi saking Gusti Allah fi kulli syai'in ing dalem saben-saben sewiji-wiji. Ai innahum tegese sak temene al-ubad wa zuhad iku mahjubuna kang padha den aling-alingi kabeh an rabbihim saking pangerane al-ubad wa zuhad
Biru'yati nufusihim kelawan ningali ing biro-biro awak dhewe ne al-ubad wazuhad wa mura'ati hududihim lan ngreksa ing biro-biro bagiane al-ubad wazuhad faya firuna mongko padha melayu sapa al-ubad wazuhad minal asya'i saking biro-biro perkara wa yastauhisuna lan padha gresah padha kuwatir padha wedi sapa al-ubad wazuhad minna saking asya li anna krana sak temene asya iku maujudatun kang maujud fi nadharihim ing dalem tingalane al-ubad kaya khafuna mongko padha wedi sapa al-ubad wazuhad minna saking asya wedi anta uko ing yen to ngalang-alangi apa asya alaihim ing atase al-ubad wazuhad ngalang-alangi agradahum ing pira-pira tujuane al-ubad wazuhad wa tafu wa tufawituhum lan ngepotaken hum ing al-ubad wazuhad maqasidahum ing pira-pira sejane az-zuhad wal ubad limailihim krana condonge al-ubad wazuhad ilaya maring asya waktu tanihim lan kecubone iftitan niku teko mujarati fitnatun iftatana yaftatinu iftitanan lan kecobane al-ubad wazuhad biha kelawan asya ndek istilahe tiang ahli ibadah niku wonten al-ubad wonten az-zuhad le al-ubad niku adalah orang yang menghadap kepada Allah dengan mengandalkan amal le az-zuhad orang yang menghadap kepada Allah mengandalkan tawakal wis apa jare pangeran. Kedua-duanya orang ini bisa menghadapi sesuatu dan dia merasa takut, ngerasa kuatir, ngerasa wedi. Lo ngerasa wedi nang perkara sakliyane Gusti Allah niku li ghaibatihim anillahi fi kulli syai'in. Krono al-ubad wazuhad niki menganggap bahwa di dalam sesuatu itu tidak ada Allah. Dadi wedi. Katene nyambut gawe, wedi rugi engko awakku iki. Soale penggawean kene aniki resikone gedhe. Aku katene nyopir, wedi nabrak montore. Ndak nyopir wis, kuwatir nabrak mati aku engko. Orang yang punya kekhawatiran seperti ini hanya dikarenakan dia memandang bahwa madarat itu keluar dari selain Allah dan Allah sirna dari pandangan kita. Niku maknane li ghaibadihim anillahi fi kulli syai'in. Wong sing seneng mangan legi-legi, aku ndak kate mangan legi-legi apa oh? Kuwatir kenek kencing manis. Golek kenek kencing manis ya apa awakku iki? Bahaya kencing manis iku menjadi barometer dari beberapa banyak penyakit. Lek kencing manis dukur penyakit sing cendek-cendek malah melok dukur kabeh. Bahaya iki apa akhirnya. Orang yang punya kekhawatiran seperti ini hanya karena mereka itu punya keyakinan bahwa manfaat itu datangnya dari lainnya Allah dan Allah dianggap tidak ada. Dadi kelakuane mamang to. Wis ojo mamang-mamang nopo sing sampean kepingin lakoni silahkan dikerjakan dan kita barengi kelawan dipasrahne nang Gusti Allah sing sak temen-temene. Jarine tawakal kok sik diharani ghaibah saking Gusti Allah. Nah, tawakal itu kan ada di satu sudut. Sudut yang lain bisa jadi dia mboten tawakal. Tuku montore sampean tawakal nang Gusti Allah. Wedi kelarangan, wedi kemuran, getno tuku pasrah nang pangeran. Mari ngono nyupiri tawakale ndak siji. Wis duwe montor, katene nyupir apa ndak? Nyupir wedi tabrakan, ndak nyupir iki awak butuh. Wong sing ngeten iki, ini namanya ghaibah dateng ngasane Allah Subhanahu wa taala. Mergane kita berusaha untuk tidak ghaibah datang Gusti Allah niku yo napa carane? Artine ai annahum mahjubuna an rabbihim bi ru'yati nufusihim wa muraati hududihim. Al-ubad lan az-zuhad itu bisa terhalang dari Allah Subhanahu wa taala karena mereka punya anggapan bahwa mereka sendiri masih punya pengaruh di dalam keberhasilan dan tidak usahanya. Dan menjaga bagian-bagiannya. Niku sing garakno mereka itu terhaling saking ngasane Gusti Allah. Koyok-koyok awak iku sing mampu. Jadi yang dihasilkan dari kehidupannya itu koyok-koyok murni teko awake dhewe. Duduk teko Gusti Allah.
Lho keyakinan sing koyo ngene iki mari ngungkurno Gusti Allah, Pak. Ngoten lho. Cerdas akali sehingga dia memperoleh titel koyok-koyoknya dia punya keyakinan bahwa keberhasilannya dia itu hanya karena kesemangatan pribadinya saja. Krono kesemangatannya awake dhewe mawon. Lek wis duwe angen-angen karena kesemangatannya awake dhewe, berarti Allah terhalang dari kehidupannya. Lho lek Allah terhalang dari kehidupannya, yo berarti sampeyan ndak eling nang pangeran, ngoten lho. Lek wis ndak eling nang pangeran krana dhek niku ingin punya bagian daripada usahanya, ada harapan dari dia punya usaha. Duduk harapan teko Gusti Allah teko usahae. Fayafirruna minal asya, maka dia bisa lari dari sesuatu yang sedang dia hadapi. Kadung dilakoni, kadung ditandangi, dagangi kejeblok akeh utangi. Akhirnya dhek wedi nang wong sing duwe dhuwit. Apa? Karena dia menganggap pekerjaan itu pekerjaannya sendiri. Dan kalau sudah menganggap ini pekerjaannya sendiri, timbul dari nafsunya sendiri, maka semua resikonya ditanggung sendiri. Tapi lek sampean dibarengi karo tawakal nang Gusti Allah, la apa wedi. Sing penting awak mboten niat nakal. Joblos tak apa-apa. Utang akeh ndak perlu melayu, la apa kate melayu. Pancene awak ndak ano. Terkecuali lek ono sing kate digawe balekno, terus awak ndak ngaku, lah baru. Ngoten niku perlu wedi, iku jenenge ndak tawakal nang Gusti Allah. Lek pancene wis ndak ana sing kate digawe nyaur, la apa kate melayu. Dikapakno iki monggo. Dihukum sak karepe. Kate apa pancene awak ndak duwe. Lha iku lho, Pak. Niku jenenge madhep nang Gusti Allah, mboten kathik wedi nang saliyane Allah, ngoten. Lah wong sing duwe wedi nang liyane Allah niku li annaha maujudatun. Krana dhek niku dianggap wonten fi nadzarihim. Fayakhafuna minha. Maka dia takut kepada selain Allah. Lek dhek niku menganggap selainnya Allah tidak ada, maka dia enggak takut buat apa? Takut kepada barang yang masih belum ada. Nah niki wong sing diutang nang sampean niku ngamuk nang sampean. Sampean ndak perlu wedi. Apa? Sing dadekno ngamuk Gusti Allah. Nyekel ading wonge, nyekel arit wonge, masih nyekel bedil. Sampean pokok ndak niat tukaran, ndak niat ndak nyaur, lek ndak ana kate apa? Wong sampean ndak katene mbujuki. Sing penting akale sampean teman-teman madhep nang Gusti Allah. Lek akale sampean ono akal buluse, pancene ono niatan sing katene ndak nyaur, lah niki seje niki pancene ngadep nang barang niku. Buktine dhek niku eman sing katene nyaurno. Wong ngeten niki lek wedi ngoten pantes. Lek wong madhep nang Gusti Allah ndak perlu wedi. Jadi ini tulisan-tulisan di embong-embong itu. Kalau kita bersih, ngapain risih? Lek kita niki ndak salah, ulah apa katene berubah? Ndak perlu takut, bingung, ndak salah. Wong kabeh niki saking ngarsane Gusti Allah. Fa yakhafuna minha anta uqa alaihim aghrabahum wa tufawidhum maqasidahum. Lek wis menganggap sesuatu itu ada, selain Allah itu ada manfaatnya, selain Allah itu ada pengaruhnya, maka dia takut kepada sesuatu itu, takut suatu itu menjadi penghalang. Tujuannya bisa menghilangkan apa yang dicita-citakannya. Aku katene dagang rokok, kuatir aku saiki akeh wong dagang rokok anjrot. Dia itu menganggap perdagangan yang seperti itu tidak akan membawa untung. Atau sebaliknya perdagangan seperti itu membawa untung tapi sing ngakal-ngakali akeh. Oleh wong niku selalu khawatir kaya ngeten niki krana dhek niku coplok teko Gusti Allah. Coba mboten coplok mboten. Aku rabi tepak wong wedok iki wis kadung tak kawin ya apa iki jarene wong sapa sing rabi arek wedok iki biasane sing lanang mati. Aku tepak bojo sing nomor 9 pamane. Tapi areke ayu. Aku lek rabi iki engko karano mati. Sampean masih ndak rabi arek iku ya katene mati. Cuma karek ngenteni umure tok kapan sampean wayahe? Ngoten to. Lek masalah mati wah, kapan mawon kula mbek sampean niki iso mati. Wong mati niku duduk krana sebab teko liyane pangeran, kabeh niku saking Gusti Allah. Ulah apa katene wedi? Ndak perlu wedi, mboten perlu takut kula kali panjenengan niku. Limailihim ilaiha waftitanihim biha. Oleh wedi niku krana pancene atine condong. Atine niku mang seneng.
Senenge nang liyane Gusti Allah. Lho lek wis senenge nang liyane Gusti Allah, maka sampean akan bisa disetir oleh lainnya Allah. Lek sampean senenge nang Gusti Allah, maka sing nyetir sampean iku ya Gusti Allah. Lek sampean seneng motor, maka sampean akan disetir motor. Sampean seneng omah, sampean akan disetir omah. Al insanu abdu ma tomi'a. Manusia itu menjadi hamba sahayanya sesuatu yang dia senangi. Seneng nang jabatan, wah dia akan menjadi khodamnya jabatan. Dikongkon ngidul gelem, dikongkon njaluk duwe gelem, dikongkon ngemis gelem. Pancene seneng nang jabatan. Modele tok ae kiai, modele tok ae ustad. Tapi lek pancene wis duwe keinginan kaya ngoten, siapapun orangnya maka dia akan menjadi hambanya sesuatu yang disenangi. Termasuk sing ngomong niki nggih pisan. Makanya kalau kita senangnya kepada Allah, kita ini namanya Abdullah, hambanya Allah. Lek senangin nang sepeda motor, ya hambanya sepeda motor. Teko lunga kesel. Perlu ndak turu. Njekik serbet kanipu digawe nyerbeti montore. Napa? Karena dia sudah menjadi hambanya mobil. Seneng nang donya, waduh ndak turu-turu njaga donya. Seneng nang sapi ndak turu-turu ngeloni sapine. Awake tengah turu diidak nang sapine tempat dodone, awake kena penyakit jantung, bongko sampean. Itu menjadi hambanya selainnya Allah. Makanya kalau kita mencintai, berusahalah untuk mencintai Allah, jangan mencintai sesuatu selainnya Allah. Nek kula ambek sampean mencintai sesuatu selainnya Allah, maka kita akan dibuat boneka oleh sesuatu yang kita cintai itu. Mergane ngaji. Wong ngaji niku penting. Wong niku lek ndak ngaji biasa kecelik boleh petik, kesendal boleh kadal, ngoten. Nek kula ambek sampean ngaji, belajar, suka membaca kutu buku, tidak akan menjadi orang yang getun. Tidak akan menjadi wong sing kastah jare wong Madura. Mesti niku dadi wong sing beruntung. Falau syahidu, moko lamono nyakseni sapa al-ubadu wazuhad ing Allah fi kulli syai'in ing dalam saben-saben sewiji-wiji. Kama syahidahu kaya oleh ningalihu ing Allah al-arifuna sapa pira-pira wong kang makrifat ing Gusti Allah wal muhibbuna lan pira-pira wong kang demen maring Allah. Lam yastauhasyu mongko ora padha wedi sapa al-ubadu wazuhad min syai'in saking sewiji-wiji. Ai min ayyi syai'in tegese saking endi-endine sewiji-wiji minal asya'i saking bira-bira perkara. Liru yadim krono oleh ningali al-ubad wazuhad lahu maring Allah. Ina idzin ing dalam nalikane iki syuhud zahiran ing dalam zahiri lahu maring lil asya'i ing dalam bira-bira perkara. Kuliah sekabehane asya fayushghilu mongko nungkulaken ing al-ubad wazuhad. Zalika apa mengkono asya an ru'yatim saking oleh ningali al-ubad wazuhad linufusihim maring biro-biro awak dhewe ni al-ubad wazuhad. Ala yakunu mongko ora ono lahum iku kadhe al-ubad wazuhad minal asya'i saking biro-biro perkara wahsyatan iku wedi. Ala yakun lahum apa wahsyatun wedi. Wala yakhshawna lan ora wedi sapa al-ubad wazuhad minas saking asya fitnatan ing cuba lianna krana sak temeni asya iku mutalasiyatun barang kang lebur faniyatun tur kang sirna bihadzal iktibari kelawan ikilah wilang-wilang. Falau syahiduhu fi kulli syai'in lek pancene al-ubad wazuhad itu menyaksikan adanya Allah di dalam setiap sesuatu. Kama syahidahul arifuna wal muhibbun sebagaimana orang-orang yang makrifat, orang-orang yang cinta kepada Allah niku nyakseni anane Gusti Allah ing dalam setiap perkara. Lam yastauhishu min syai'in maka tidak akan pernah merasakan khawatir sama sekali. Awak iki model kuno. Engko aku lek model kuno iki sanan santriku entek, gak duwe santri aku. Lho niki wedi keweden kuwatir santri ini entek. Ndak katik dhewe perasaan ngoten niku. Kok aku iki dagang ki lek ndak gawe cara modern ketinggalan aku.
Lek wis muni ngeten iki berarti dia tidak memandang bahwa Allah tidak bersama dia saat dia berusaha. Kalau dia memandang ada Allah di dalam setiap usahanya, nggih ndak usah kuatir. Wong barangan wis ana Gusti Allah. Lapo katene wedi? Ndak wedi. Soale sing ngedepno nang iku penggawean ya Gusti Allah. Kok umpama didadekno gagal, ya sing dadekno gagal nggih Gusti Allah. Tak kuatir. Apapun yang dilakukan tidak kuatir. Aku katene nglakoni ngene kuatir ngene, mboten. Aku katene nglakoni ngene kuatir ngene. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lha niku Kanjeng Nabi yo pantas wong Kanjeng Nabi niku wallahu ya'simuka minan nas. Ya ayyuhar rasulu balligh ma ursila ilaika mir rabbika. Wallahu ya'simuka minan nas. Sampaikan Muhammad segala sesuatu yang telah diutus oleh Allah kepadamu untuk dihantarkan dan disampaikan kepada manusia, tutuk nonang menungso opo ae resikone ditanggung. Soale sampean niku dijogo nang Gusti Allah, diucapkan didhawuh nonang Allah wonten di Al-Qur'an. Yo ndak kuatir Kanjeng Nabi. Lah kula sampean kadang-kadang kuatire niku krana mboten wonten ngeten saking Gusti Allah. Padahal aslinya niku menungso niku yo padha karo Kanjeng Nabi niku. Cuma pancene Muhammadun basyarun lakal basyar, menungso. Nabi Muhammad niku menungso tapi mboten koyok menungso. Pancene ngoten. Banyak keistimewaan yang diterima oleh Kanjeng Nabi. Tapi Allah menghadapi kita sama aja dengan Allah menghadapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijamin kula mbek sampean niki wisan. Lho oleh Allah kula sampean niki mboten jamin. Oleh Allah mboten jamin nang kula sampean krana kula mbek sampean ndak gelem wawu nang Gusti Allah. Kula mbek sampean niki ndak gelem komunikasi karo Allah. Jadi akhirnya jare wong sakniki niku terjadi yang namanya diskomunikasi. Putus komunikasi. Kita nggak tahu. Kita nggak ngerti Allah akan memberikan apa kepada kita. Kula mbek sampean mboten paham. Lah lek wis paham, ya mandek wisan. Ngoten. Lek paham diterusaken. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, wong sing makrifat dan orang yang cinta kepada Allah, semua mereka itu menyaksikan bahwa Allah itu ada bersama kita. Ainama kuntum. Wa huwa ma'akum ainama kuntum. Allah akan bersama dan selalu bersama dengan kita di mana saja kita berada. Nek pun dimawon Allah niku kula mbek sampean niku wonten, Allah selalu bersama dengan kita. Enggak pernah selisih. Mboten tok gampang urip niku. Mboten melarat, mboten angel. Napa kok diandak tiliru yatihim lauhina idzin zahiran fil asya'i kulliha. Niki, wong sing makrifat nang Gusti Allah itu selalu memandang Allah itu ada di dalam setiap sesuatu yang dia lihat. Ya tok lemari, ndek lemari ki ana Gusti Allah. Ya tok kursi, ndek kursi ki ana Gusti Allah. Artinya, ula apa katene wedi nang lemari, lek ndek lemari ku ana Gusti Allah. Ketok wong nyekel bedil, ula apa katene wedi nang wong sing nyekel bedil. Lek pancene wong sing nyekel bedil iku diparingi Allah. Artine umpama bedil niku diparingi tepak, lan sing nepakno Gusti Allah, mbok ya to sampean ales ping pirang-pirang ales, tetep kenek. Lek inang Allah bedil niku ndak sengaja dikekno nang sampean, masih sampean ndak ales ndak kira kenek. Sampean dagang. Sampean sadar bahwa di dalam perdagangan sampean niku wonten Gusti Allah. Sampean enggak usah takut. Soalnya lek sampean niku ngrasa wis ana Allah di dalam dagangane, rugi utawa oleh obati, bati niku tetep sing gawa Gusti Allah. Dadi sampean wis senajan wis super ngati-ngatini, tapi jarane Allah, kon iki saiki wayahe rugi le. Ya ndak usah wedi. Nggih rugi. Kon niku saiki wayahe oleh bati. Oleh bati. Mboten kira mboten oleh. Sampean kepingin sesuatu, sangat menginginkannya. Sampean ndak usah berkhawatir, ndak usah wedi, ndak usah bingung. Lek pancene nang Allah didadekno berhasil, apapun resikonya tetap berhasil. Nek jarine Gusti Allah mboten berhasil, masih yo sampean usaha sampai nyundul langit, jarine Allah ndak kira hasil, ndak kira hasil. Temen ndak kira hasil. Ngoten lho. Margane kula kali panjenengan iki perlu untuk berlatih bagaimana sekiranya kita ini dalam setiap langkah kita akan menyaksikan adanya Allah di dalam sesuatu itu.
Kita berusaha apa saja yang kita lakukan, maka kita harus berusaha bahwa sesuatu yang kita usahakan itu ada Allah di dalamnya. Jadi tidak perlu wedi, ya tidak perlu bingung, wis melaku sanane. Lepas tanpa beban apa-apa. Mboten katik keweden, ya mboten katik kuatir, ndak katik macem-macem, mboten pun. Fayushiluhum dzalika an ru'yatihim linufusihim. Lek pancene ini ku punya keyakinan bahwa di dalam setiap sesuatu itu ada Allah, maka sesuatu itu akan menghalangi kepada kita untuk memandang diri kita sendiri. Soalnya Allah wis ketok ono di barang niku. Dadi yo ndak nyalahno awake mboten. Pancene awakku kurang ini sih pian. Pancene aku ndak duwe ijazah. Pancene aku ku ben ndak sekolah dadi akhire ngene. Mboten sampe ngoten. Wis pokoke ndek kono iku ono Gusti Allah. Kan mergane aku ndak diparingi berhasil ono ndek barang iku krana ndek kono iku ono Allah, dan Allah menghendaki sesuatu itu enggak berhasil untuk saya. Jare sing mang nika lho, Bu, sampean kepengin duwe mantu jenenge Cak No. Ndek awake Cak No niki ketok ono Gusti Allah pancene. Lho nek wis ono Gusti Allah, ndak perlu wedi sampean berhasilkah atau tidak saya ini mengambil menantu Cak No. Iku wis dudu urusan. Sak karepe wis. Jadi apa tidak, wis urusane Gusti Allah niku monggo lah apa jare Allah. Ngoten. Jarine Allah berhasil, ya berhasil wong panjenengan Allah nang jero barang niku. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, fala yakunu lahum minal asya'i wahsyatun. Maka orang-orang yang makrifat datang Gusti Allah, orang yang selalu menyaksikan Allah ada di dalam setiap sesuatu, mereka itu sama sekali tidak pernah mengkhawatirkan tentang sesuatu itu tadi. Lan boten kuatir terjadi fitnah dari sesuatu itu. Napa? Karena sesuatu yang selainnya Allah mutalasyiatun faniyatun, akan habis, akan sirna. Ono wong benci nang sampean ndak perlu kuatir, benci itu tidak akan lama. Ono wong seneng nang sampean, ndak perlu sampean niku bangga krana ono sing seneng. Ingat, cinta itu nggak akan lama. Cinta akan segera hilang kalau ada sebuah kepentingan. Menganggap kita punya teman kalau teman kita itu kepentingannya sama dengan kita. Tapi kalau teman kita itu kepentingannya berbeda dengan kita, maka kita harus berhadapan. Loh, ketika kita menganggap bahwa mereka itu tidak ada pengaruh dalam hidup kita, ulah apa katene wedi? Paten lho. Ya ndak perlu wedi, wong nek ono Gusti Allah. Allah yang menghendaki semuanya. Sehingga sesuatu itu terjadi atau tidak pada diri kita, niku murni hanya kehendak saking ngarsane Gusti Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, sakmenten pengaosan ingkang kula aturaken menika, mandar muga kula kali panjenengan saged mengambil manfaatnya ilmune kitab hikam menika. Matur nuwun, mandar mugi wonten manfaate fid dini wad dunya wal akhirah. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.